Gisto, semangat. Balami semangat ku gesi kisam. Nek e bak kulontong granu ya tuku lontong ning kene sing ngeduli. Mbah Nang. Korek ya inu sambah lam sing goreng-goreng. Leng gulo wentah nganti cilik. Cilik digedekno yo kebutuhane dhewe kurang. Dadine yo montang-manting Mbah Anggil. Lah montang manting orang ngopen wong tua iki marai yo kebutuhan, Mbah. Ndeng iki ngono aku takok anake. Nduk kowe gak telepon buke yo. Gak e, Mbah. Wong jelene mulai esuk bodho. Nek mulai iki. Nek gak mulai yo mbo. Lah ora nek ngono ndek ngene merga nggon-nggonku kono kan kenek. Yo ora ro kok. Kan dulure enek Mbah sing nggo Jawa kuwi. Iya. Mbak Yul, Mbak Yul, Mbak sapa lali nang gak nang sekolah anu kuwi. Aku wis bejane awak, bejane Mbah Alam. Ya muka-muka sehat ae Mbah ya. Iya, aku nang ngaten ki yo. Tapi obat ki gak leren lho aku. Heeh. Yo promak. Yo Mbah biasane dodo panas sih weteng, Mbah. Angger wetenge. Weteng ki angger weteng gak bener yo biasane yo. Iya wajibnya, tapi ya mbah di ya pokoknya kunir mbah kunir ya kunir madu kunir kuih tangguh langganan ya kunir madu, kunir putih nah kunir putih juga serami kan juga nanti kunir putih sih ngapi malah kunir putih mbah iya enggak, kulit deh lina nanti kalau kutikai uang ya tak umbek, no, tak gencer no. Wess nah, tapi sing dikelohno rasane pripun? Heh. Sing dikelohno kok dodone tok. Pak Bambang. Pak Bambang. Tak terno Pak Bambang. Halah bedina aku rono kok. Wah aku nek rono gak tau bayar. Ora tau bayar ngir Pak Bambang. Apa tak terno iki gak gelem nduk mlane aku sungkan. Lah iki tak terno. Gak usah. Tak jalukno obat. Ya mbok jalukno karep-arep aku gak. Piye rasane? Kalene mutang. Kaya ditaleni wetengku ki. Ngono dadi wetenge kok ditaleni yo. Terus dadane panas. Dadane panas terus. Ya wis ngono kuwi. Wis ngono tok, liyane gak enek neh. Ya wis, anggere wis ngono ki gak karo gawe. Ya wis tak jalukno obat. Iya. Tak jalukno obat Pak Bambang nek balam tak terno. Gak usah. Tak jaluk nae. Iya. Jaluk nae. Tenang, Dok, aku wetenge kaya ditaleni. Weteng ki kaya ditaleni ngono lho. Iya, weteng. Oh, berarti kok napasin. Napasin. Napas juga piye? Napas piye? Gak piye-piye iki. Gak piye wis, berangkat aku tak njaluk nobat, wis tak tukok nobat. Wis. Ngantar yo, Dok. Heeh, Mbah, ndek kae Mbah Kami, Mbah. Mbah Kami wis meninggal, yo wis, wis penak awake. Wis penak awake. Yo ra ndek anak, ono ra ndek anak. Anak sing ngopeni alhamdulillah kok. Mbah, anak-anak sing ngopeni iki wis bunga krita ya, Mbak. Ya sebuah piye-piye kan nggo kono kan nek sing disambati lah. Lah jenengan malah sapa sing disambati? Kene. Ora enek. Kowe tak ngandani yo. Anake Allah ki kabeh geneng sing kena dolan kene apa piye ngono geneng. Jadi ini tak kuih yang melok ya wes mbak kejam lem nandur tandurannya tukule lah piye mbak buat ditandurono mbak lek abu e kurang ya min ora tukule ki yo mintip ngono kae iya nek mbok abu wek mbak kowe tetep diopeni abu e kadang mbok abu kadang ora mbak sing kene sing ape tukul mintip abekane Senin Kemis sih mbak lah saiki mbok openi wis rumah tangga. Iki ngene rumah tangga, duwe anak. Lah iki sing enane iki yo. Lah, lah ranti iki tak takok. Piye? Lah kalau ngomong jilaan, kalau kuwi tau ana ponakanku aku. Aku bener duwe tapi gak enak sing ngomah aku. Kalunge yo mbok weno ponakan, apa yo ora butuh mangan kowe. Lha wong panganan anggere wong kae kok. Lha nggae iki wong apa ya butuh panganan tok, Mbah. Ya butuh obat nek lara iki kok. Iya. Nduk tukok obat nduk tak opahi ngono, Mbah. Nek wis tuwa iki, Mbah, intine ora sambuk weno sapa-sapa, mbok cekeli dhewe. Lah, iya ngono. Karena markis sitok iki. Weno aku gurine
Jawab ya. Duh, siapa sih? Jawab ya. Wah. Tenang kok. Apa tak weno sri simo. Mbok ben aku. Markis teplek. Iya, deloki gorene. Tenang kok. Tenang kok. Duwe apa kok diweno uang gitu? Tak weno ndak apa-apa. Aku iso tuku kok. Bisi saja. Persis bu, udah. Mbok kok gede kayu ngono. Duwe apa kok iki diweno? Kok tau? Kaya apa? Tapi kene layang ya. Jajar markis ya pikir gue. Ya Allah, markis, tenang kok. Apa tak pengen seri nih enak nih? Jadi kalau seri nggak, mama aku pengen kulit tanggul nih ngono ke bosok. Wah, ya wes aku, nek mau ya wes aku. Aku ke angin kemauan. Markis sih dek zaman kaya ngono puluh duduk, ceplek, ilak. Wong selami kiki aja aku ngomong ya kalau cilik. Nggak, masih lu kok yuk. Saya ngapain nih ya selami kowe. Nah, nduk. Tritis ana ngger sana. Tritis kaya mbokku iki. Di jaman nek kae. Heeh. Tinggo tambah perayu. Emah, mbok kan nuku pira wis tak tukune. Sak uni 6. Ora. Ora, Mbak. Ora masalah anu sak uni 6. Maksudnya iki dhuwit pin nggo cekelan. Nek mbok wehno aku yo mau, nek mbok Bu pamane. Kok aku tuku 3500 sok. Lah 3500 mbok kon pira? 350 aku tuku ki nek kae. Pamane mbok kok duwi pira? Mbah. Mbah kuwi sak unim tak gaei dhuwit. Oh, iki guys. Yo kok tak guni. Piye, Dok? Wong kuwi mas tenang kok jare kok. Ora diopeni kuwi ya. Wis guys, tak ngene iki. Nggo. Mbok kon nggo nek ora mbok kon ngejali dhuwit aku mau kok nek wis kon ngejali dhuwit aku yo gelem. Lah mbok kon nganggo aku yo mong aku. Tak ngene iki. Nek kan kok tuku 350. 350 tak bisa iki mbok kon 3,5 juta. Nek apa dhuwit jutaan iki sama ngene koyo koyo ora usah gawe iki. Untuk aku tak terlalu juta. Tapi saya elek apa-apa ini. Aduh ya Allah. Saya elek apa-apa jane. Kok sangen kok ragangan iki ya. Timbang ini ndek ya ono ya ini ku ya. Bener. Apik momatane moto. Iya sih su motone apik guys. Ora melong-melong ngono kae kok jane iki ireng kok e. Wis iki apa tak tuku capek. Tak tuku ya, guys. Aku mau tak putih ngono kae mau kok. Iki apik, guys. Tuku ya sing larang. Ondek zaman kae yo ngene iki. Ya ambune anu ngamune barang. Enggak ada ni kupingku ngira tak goni ngono ki 3 dino ngono wis gua telera kapra ngene gelak apa dawe bu. Harap terba apa dawe. Seski ayu iki kok lidah gue ya. Apik yo, Mbak. Iya. Kandana. Ngiring-ngiringe ae. Celiring-celiringe ketok. Oh, iya sih. Ora putih koyo nggone. Wes mbah piro, Mbak? Umpamane diganti piro, Mbak? Apa mbok gue apa umpamane duwe mbok gue bancaan? Aku. Heeh. Bancaan ana nek duwe dhewe kok. Anak duwe dhewe. Aku nak kok simpenan nduk nang ono. Oh, mbok simpenan yo gak apa-apa. Yo wis disimpen ae ya, Mbak yo. Aja mbok dol. Wis pokoke nggo simpenan aja mbok wenoti ae ti ngorong mbok kae sak gunung yo entek satu. Wis. Iki sing lanang loro apa? Sing lanang loro. Nemen yo. Nemen lho piye ora. Aku ki nang ngaten ya. Lah yo kok lanang kaya ngene kok ditutno antuk kaya ngono. Aku bojo kok. Ujung kudu. Iya lah ana kejaten e. Wah, apik ya tretes. Apik matane iki metu. Wah, iki aku jane yo pengen. Kalian tenan. Oh, tapi yo gak oleh kok keri, gak apa-apa. Iki gak oleh mbek Bahlam iki, guys. Dituku gak oleh ya wis. Gak usah. Lah ya petak tuku gak oleh ya wis, iki warna truk, guys. Jos sih. Aku jane pengen jane, Mbah. Tapi yo gak oleh, guys. Iki Mbak, bae ndek kae duwe, Mbah.
tapi ki diwehno anake mas-masan iki terus diwehno tuk terus diwehno masjid lah lae. Ku kenang-kenangan mau masak ketre kok. Oh, api gis iki. Siapa yang mau ki yo. Josi balam. Iki jaman dek kae nggih. Wong tuwae dek kae ngene-ngene iki. Tuku sak anu, sepet disimpen balam ae sok ben nek nek randi dhuwit. Nek tenggo sango aja mbok wehno wong kabeh, Mbah. Wis siap dhuwit. Nggo diicuri dhuwit. Kape-kape mbok tekan kape. Loh, tuku semana ejek sakmono gak ditutupno. Sopo kuwi? Gianto le. Gianto yo wis ben ditutupno yo wis wehno sapa kono. Gak didawuh njaluk. Nek dijaluk yo mole mbah aku le, mbah wong aku ora putum. Lah engko tak gek video putum, damis ora apa-apane kok dikeki. Lah nek mbok kon ngijoli dhuwit yo pulo-pulo. Yo ijoli dhuwit. Lah ijoli dhuwit. Dijoli dhuwit kan orang ya walah nek dijoli dhuwit ki ya tetep mbah mergo nek gue digo tuku-tuku obat gue tuku apa-apa ya wis toh nek tak celuk obat tak Bambang ki tak celuk obat dhisik mbah iku disimpen dhisik mbah ya wis gampang ambek balam kok penting gue celeng aku Markis putih, ini gak seneng apa Markis tapi kita celok nobat dah ya, mas ya tak celok nobat, Pak Bambang wetenge kayak ditaweni, dodone panas ngono ya, wes ngonai oke, Pak Bambang, siap imbalan bu Pak nek bu kayak iya beneran ora guys, ini lampunya buang, kok mbak apa Ruti Kak No? Sakit oh sakit Ini Balam. Mau wis njaluk obat, engko sik guys iki menyenangkan Rafa dulu. Ya, wis nang. Ambil apa, Nak? Oke. Kayak obat. Wis ya, tuku apa? Kuwi mah piton. Aneh-aneh. Mosok. Lho, ngene anakku ngono. Tidak masuk tuh kue mapitan, kok tak kleru kue? Kleru. 1.500. 1.500 le. Yuk. Rapi kok nak kapan? Rapi kok. Wah, enak banget. Langsung papa, iya.
aku kan segini dulu. Siji ya esok awan sore iki diombe kabeh aja ora diombe ora waras aku pitik cepet nah ceplek ya kok ngene mbah jas ndek kae ceplek ya kok yo ceplek kita anakno ngono ya. Nggak, ya sekalian. Tak anak-anak obatnya misan ya. Mungkin karek tidur. Aja nek ngombe aja dobel-dobel siji-siji. Siji-siji. Kuwi anggar bar kempet. Aku ya kongone. Ijek roh le obat. Ijek aku. Tenang aja dobel. Siji. Waras sak kena gue baturan urip ditekoki balan le ijek urip ijek. Wong to lo. Guyu-guyu. Yang dia apa itu nanu ya? Senteor, senteor. Wong ni mana nanu ni? Apa geblak mana? Geblak kita ramangan bergo kali renus susu. Ramangan, apa ada dah? Apa tu wado? Wes serah aku. Geblak ya aku serah. Wes kui bergo apa dipangan dah gage-gage mangan orang dah sengat dano. Sengat dano. Lah, bun ini apa geblak pentar kui? Wes itu bego. Ora minu awake kowe iso mumbul. Besok ben iso salat nang kok langgar. Wis mbah ya. Apa pe mandah utang kulo sumba kowe remuk. Kebon sego mbah. Luwai poso. Poso te ora mangan. Wis, mbah traweh. Wis mbah, monggo mbah. Oke. Iya, iya mbah.